Nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengok ket mau kok dikira ora wani iki piye iki? Iki genah wis wani kaya ngene iki. Wah. Wong cecok ditandang omahe. Papa pong ngono kowe. Papu bong. Awakku mun kaya dadi ora kuwalat ngono lho. Cilaka tenan nek carane kaya ngene iki, Jan. Ha iki terus aku lan goleki bapakmu nek ndi? Ha bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ula ning ngruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngruda paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Nah. Padha wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngruda paripeksa karo Bagong nuwun sewu, rawe rantas malang tak putung. Mangane Bagong kelangan bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara, gunane apa kula urip teng Malang Padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Amba ulung kula modar cemplungke kawah Candra Dimuka, kaluan rek ngrasake mangane urip ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Gandhek blegunduk suaru gembal. Sumerante hawela. Nganti ndadekke jugar nggonku nglakoni tapa brata. Iki gareng karo Mas Petruk. Tak goleki mubeng minger ele. Persasa tepung gelang kekalangan. Aku goleki karo kowe tinemune ketemu neng papan kene kok mapan neng tengahe ngalas. Monggo iki rak ning lengkeng Gunung Mahameru, iki alas Bombong Wirayang, alas sing gawat kliwat. Wingit kepati satu mara satu mati, jalma mara keplayu. Kowe lunga saka Karang Kadempel ninggal karo tanggung jawab. Wigatine apa kok kowe mapan ning tengahing alas kene? Kakangmu aku karo kakangmu Petruk nyusul karo kowe. Sing wigati mung kepengin ngerti apa sebabe kok kowe mapan ning tengahing alas. Gong. Wis sawetara wektu bapak kuwi lunga. Monggo Bapak Semar ninggal Karang Kadempel ora dingerteni menyang endi lenggahe bapak. Saiki bapak kuwi isih urip apa wis ora ana, kuwi anak-anak ora ngerti. Kowe aja gawe butek kahanan sing bening lho. Kok malah kowe ninggal Karang Kadempel ki niatmu piye? Sejatine apa kok mapan ana ing tengahing alas? Terus kowe nang kene kok nyebar kembang-kembang pirang-pirang neng ngarepmu dupa menyan ratus kumendeng, kowe iki nglakoni tapa? Pancen niatku aku prihatin kok, Tru. Tapa brata? Kok nggawa radio? Kok kowe ngerti? Lah iki mau lagu dayohe teko iki mau. Tapa kuwi ora entuk nggawa apa-apa. Terus saiki aku tak takon, wong wedok burimu kae sapa? Tapa kok nggawa wong wedok? Arep nggawa apa? Kae abdiku kowe. Sing gawene leladi nyawiske ubok rampe garu rasa mala dupa menyan ratus sing tak kongkon ora jane kowe iki ndek niat apa kok lunga saka Karang Kadempel. Niatmu piye? Monggo Karang Kadempel iki lagi peteng kok malah kowe lunga saka Karang Kadempel iki sirmu piye? Monggo bapak ya lunga. Wis kowe omong karo kakangmu Gareng karo aku. Nek niat kowe arep gawe saya peteng kahanan Karang Kadempel, kowe kandha wae. Nek kowe duwe gegayuhan liyane mergo kowe lunga saka Karang Kadempel, kowe omongo, aku karo Gareng kuwi kakangmu mesti bakal bantu karo kowe. Kowe nang kene ngopo lan karepmu piye aku tak takon karo kowe. Terus aku pancen lunga saka Karang Kadempel aku kisruh gagas bapak. Bapak lunga kok malah kowe ora ning omah ki rak ya kleru to. Mergo aku wis bunek tenan gagas Semar. Wis ana 3 sasi iki Semar lunga saka Karang Kadempel. Monggo kawula Karang Kadempel bareng koncatan Semar
ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karu-karuan. Ora ana panutane, ora ana sing dienggo cekelan. Ha ta? Heeh. Terus aku mumet sirahku, aku sisan lunga saka kene. Terus nek kowe wis lunga ngene iki apa rampung perkarane? Aku nyuwun marang ngersaning Gusti, aku nyuwun marang ngersane sing gawe urip nglakoni tapa iki selama saksuwene bapak ki lunga saka Karangkadempel, aku ki pengen nyuli karo bapak pengen tetep Karangkadempel ki dadi papan sing ayem tentrem rukun ora ana apa-apa manunggal tetunggalan. Heeh. Mula aku njaluk kekuwataning dewa supaya aku iso mbangun desa Karangkadempel lan munggahe nata negara ing Ngamarta. Tanggep kowe iki nuwun sewu. Gegayamu ki keduren kok. Gegayamu iki keduren wong ing atase sak kowe kok arep nata Karangkadempel luwih-luwih nata negara Ngamarta. Harepa tok lakoni tapa brata, kekuatanmu ki ra padha karo Bapak Semar. Kose aja ngono. Sing ngerti sisteme pembangunane Bapak Semar ki mung aku. Aku ki mbiyen nyateti bapakne bangun Karangkadempel. Mula sing wajib neruske ki ya aku. Kaya kowe ki pancen wonge pancen ya pinter-pinter ning nuwun sewu, SDM-mu rendah. SDM ya apa? SDM ki susu telur madu. SDM ki sumber daya manusia. Ha, kuwi. Ning aku ora ngerti carane. Lah terus aku nglakoni topo? Gegayamu kedurem. Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Jika kamu jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Sapa kuwi sing ngendika? Ora ngerti kowe SDM-mu rendah. Iya ya. Mula wong ki aja sok ngembe karo wong, giri lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsane iso tekan pucuk gunung. Apa meneh Bagong ki diwenehi pikiran. Mula aku duwe gegayuhan. Terus gegayuhanmu, ya kuwi mau bangun Karangkadempel. Nek upama ora kelakon, sing ngomong ora kelakon sapa? Wong ki nek ndek gegayuhan ki aja mung ditekake ana ing karep tok. Ning tekakno ing tekad, mergo tekad ki pok ing karep. Wong ki nek ngopo-ngopo nek wis gelem nekat, kuwi apa-apa kadang kala sok kelakon. Mula aja gagas karo awakmu kuwi, kowe iki mung batur, kowe iki mung gedibal, aku ki mung kere, aku ki mung abdi. Ning kala mangsa abdi kaya awake dhewe iki ya iso mbangun desa nata negara. Ngono ya, Gong. Nek ora saka arus bawah, piye carane supaya pembangunan kuwi supaya apik nek ora kowe karo aku ki niat bangun desa terus. Handra ingkang puspita rum mengkere-kere dadak suluk. Yes, Ben. Kasiring samirana mrih. Paham ora? Paham. Oh. Mula tare wangene iki niatku apik, Tru. Heeh. Sekar gadung ko ngas gandanyo maweh raras renaning driya nek dipikir-pikir pancen niatmu ki apik kok. Ning nuwun sewu, iki Karangkadempel ki ana masalah.
Masalahe bapak lunga saka Karangkadempel. Mongko ora ana baban sing ngondo ingkang sumendhe, banon sing tinumpuk, ora ana kawula Karangkadempel sing dipamiti karo bapak. Heeh. Lah kok kowe malah lunga. Kuwi rak saya kapadha karo kowe ngringkihke karo kahanan Karangkadempel to. Aku ora wis ngomong to, Reng. Lungaku ki ora nuruti karo pribadiku dhewe ya ora. Aku ki ora seneng-seneng. Aku ki ora ropian-ropian. Ning aku ki niat mrehatenke kahanan Karangkadempel. Terus sirmu piye? Sing tok gayuh apa? Pokoke aku arep nyuwun ide palilahe para Jawata, nggonku bakal mbangun desa nata negara. Oh, ngono. Heeh. Lah mbok munggah ana ing Kayangan. Nek ngerti dalane wingi-wingi aku munggah. Nang aku ki ora ngerti dalane ki liwat endi. Jare kudu menek Ondorante. Heeh, nek munggah Kayangan ki munggah Ondorante mengko tekan Repat Kepanasan. Terus nang kono ana gepura gedhe ditunggu karo Cingkarabala Balapata. Lah ning kono kuwi kowe diteter entuk sowan ngersaning Sang Hyang Giripati apa ora? Nek ora entuk reget awakmu, ora suci, kowe disingkirke karo Cingkarabala Balapata. Ning nek resik lahir batinmu kowe iso sowan ngersaning Sang Manikmaya ya dewaning para dewa. Nah kuwi sing sulit. Mula aku kangelan nek kudu menek Ondorante. Heeh. Nang Repat Kepanasan terus ketemu karo Cingciripit, Cingkarabala Balapata. Cingkarabala Balapata kuwi nek aku ora resik, ora suci, diuncalake tiba meneh nang jagat. Ha iya. Bola-bali ngono kuwi ora kesuwen. Mula niatku pancen arep gawe geger Kayangan Suralaya. Seranane aku nglakoni tapa? Wah. Ngono ya. Jarane wong tua supaya kahanan Kayangan geger iki kudu nyate iwak gagak. Terus sing geger udu Kayangan. Ngendi? Demit-demit. Bubar ora karo-karuan, Tru. Wong kowe iki ora ngerti carane tapa, dadak nglakoni tapa. Ngene wae Le. Nek miturut aku saiki mulih. Ya tak derekke mulih, terus ayo nata bareng-bareng desa, nata negara bareng karo aku, bareng karo Petro. Nek kowe mulih mengko terus digoleki di dom nyambut gawene. Aku karo Petruk nunggu Karangkadempel, kowe goleki bapak utawa semalike, kowe nunggu Karangkadempel, aku karo Petruk goleki bapak. Lah arep goleki kowe nandi, Reng? Semar kaya arep gedene semono kan nek muni minggat lunga karo wong tuwa kok. Nek muni lunga le ndelik primpene ra jamak-jamak. Angel Semar kaya golek-golekane. Ngono ya. Ambrus kok bapak baline piye? Ngene wae, bapak bali ya syukur, ora warisane didum wong telu. Kok iso ngono lho pikiranmu? Lho, kudu ngono, Tru. Wong ki alure nendi? Parane nendi? Semar ki wis tuwa. Heeh. Monggo lunga ora omong-omong. Ya nek ora ana apa-apa, nek kesonjombaya ning dalan. Lho, nek ana apa-apa ning dalan, Semar cilik roro gedhe tekaning pati. Nek nganti ora tinggal wasiat apa-apa, kowe karo aku padha gelut rebutan warisan. Mula sing adil wae, aku gelem mulih ning ya ngono kuwi. Gah, kuwi jenengane ngame-ame patine wong tuwa. Ngono kuwi dosa. Ora apik, tapamu ora ketrima. Nek ora gelem ya wis, kowe mulih ngono, ora usah melu-melu karo aku. Lah terus kowe iki arep ngopo? Wis ta. Engko ora tekan esuk. Tekan esuk piye tegese? Iki aku ya rung dong arep teruse kepiye iki ya ora ngerti. Ha sebabe, wah jan iki nek do njaluk lakon do awur-awuran iki. Do awur-awuran tenan ya. Heeh, aku marahi terus pun pening kepalaku, santai wae. Sing bakul, pokoke kowe karo aku rasah wedi. Nek kowe arep niat nggawa aku bali, aku ora marep mulih. Nek kowe tetep melu nang kene, ayo bebarengan nyuwun marang panguwasaning dewa. Dewa ben menehi kanugrahan tumrap awake dhewe iso nata negara, nata desa Karangkadempel. Nek dewa nilsu, aku sing tandingi. Gong, ora clemongan. Dewa ki ngerti. Kowe batin kowe dewa ki ngerti. Nek nganti kemecap, nek nganti tekan kene tenan, nek nganti ana apa-apa, terus dewa nesu tenan karo kowe piye? Wis ta, aku tapa ngene iki wis tak ikhlaske patiku. Dadi aku mati wis ora wedi. Nek dewa tekan kene aku nyuwun pangestu mbangun desa menata negara, ora dikeparengake, ora nyawang kuwi sapa? Aku sing tanggung jawab.
Piye rek? Asmi manut, mulih apa nang kene? Nek mulih mesake Bagong. Nek nang kene awake dhewe kesempyoke ngaradan wong Bagong iki nek wis nekat ngono kuwi. Wis, Bagong iki nek wis muni ndek karep wis ora bakal nyawang sapa wae. Waton karepe iki bener, mesti sapa-sapa diwaneni terus. Lah iya. Aku ya kuwatir. Nek eneng apa-apa piye, Gong? Ngene wae kowe rasa do melu-melu to. Kowe iki tengok nang mburiku kene, engko nek eneng diwa teko-tekan kene, aku sing tanggung jawab. Kowe rasa dimangkake suku, ngrem-rembyahake asta. Cukup aku dhewe sing temandang karya. Mati urip tak sandangi. Ngene iki nggonku arep mbelani kawula sakarang kadempel supaya urip becik, rukun, ayem lan aku iso mbangun desa, nata negara rek. Ayo. Ayo gak disuluki. Oh iya. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikra ora kenawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya kurta kurare kagiri-giri ora nanggono magawe gelar dereng ngantos paripurna mbawacana kasaru nalika semanten ndara dasih arantamaning penggalih Lurah Bagong ngraosi para Jawata ingkang honyang Madyapada nggih utusan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah dewa ing sithik pangudal-udal Sang Hyang Pikula Narada miwah Sang Hyang Pukulun Bathara Indra tumiyup saking dirgantara merpekung yaning Sang Hyang para Panakawan. Tru. Iki kok malah salah alamat. Salah alamat piye? Sirku sing tak kon rawuh ki dewa kok iki malah tuyul. Tuyul dengkul mlocot kuwi dong ora Gong? Hah? Kuwi Sang Hyang Pikulun Bathara Antarada. Wah, dewa to? Dewa, lungguh ngisor. Wah, dewa ya ana sing elek. Ana. Apa mau dewa kuwi bagus kabeh apa piye? Dibagekke. Apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok. Dewa iki rasah kowe nglakoni tapa dirasani iki nek niatmu apik dewane mesti rawuh. Jenenge sapa? Pukulun Kanika Putra. Sing gampang wae. Narada. Narada? Pukulun nganggo pukulun. Pukulun. Sarawuh paduka pukulun wonten ing wana. Bombong wirayang mriki. Pukulun Bathara Antarada kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk ya Pukulun. Ah, kencang warudayang wak wong. Kok malah ngendang terus. Ora. Sebutane ngono kuwi. Ah, jan musuh Bagong iki nek ora tatak atine mesti rontok mau-mau. Pak Pong iki sebutane dewa, sebutane Pukulun Bathara Antarada. Wah, kula ngerti tak tundang. Iya, Bagong, slamet tekaku ning Sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun ulun ya, Pak. Ulun iki wah iki angel rek iki nek ndelangke iki ngunek SDM rendah iki dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun ki aku. Oh, kowe ulun, ha Petro? Lho, aku ya ulun. Wah, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe iki kita. Oh, kita iki ora akeh. Ora, mung siji to? Mung siji. Ngene nggih, Pukulun. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Andadosaken suka marwata suta raos sing manah ulun. Dipun sekecaken lenggah kita. Kusik. Sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun. Lah nggih, kula nggih ngertos. Iya ning kita ora usah nganggo. Wah, wis ditukokke kok ora dienggo. Aja ngono, Bagong, aja gawe bingung ulun ya, Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah, nek ngono malah jelas. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ah iya nala gareng ulun tampa. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana ya, Petruk.
kula pundi nggo jimat paripin dayanan ing kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun Pukulun? Biyen ben mengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ha iya. Bener ta? Bener wis. Pukulun ngaturi prasaja kalian panjenengan ulun. Indra piye iki? Iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Oh nggih, wah mesake sampean sakniki dhewe we. Lho, dhewe piye? Saplose dono kalih kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho, Ndra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Nek ora tatak tanggo-tanggon atimu, mungsuh Bagong iki ketekuk-tekuk kowe engko. Iya Bagong aku ijen. Oh nggih. Damel grup meleh. Ora. Wis ora Bagong. Wah nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi enggo jimat paripin dayanan ing kasantosan. Wonten wigaton menapa Pukulun Bathara Antarada panjenengan kita Pukulun rawuh wonten ing wana merpeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi maladining. Ha iki ngene Bagong. Nggih pripun? Prapta ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun kuwi diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya merpeki kelawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Boja, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to, gek dibageke tak keplak mutar. Kuwi iki dewa tok sepelekke. Dewa cilike ming semono. Wah, jasa berata. Dadi prapta ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Oh, berarti sampean asisten guru. Ya wis sakarep kita nggih kita omong. Ngene ya Bagong, pripun? Ulun jarwani ya. Saploke kita nglakoni tapa ana ing telenging wana iki, ngerti ya? Yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe kaprebawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ning telenging wana wasa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara itu manduk ning kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nungsang kuyang budal bingung. Laku jantrane merga ora kuat nampa hawa panas ingkang timbul saka nggon kita laku tapa brata. Mula tumuli Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utusan karo panjenengan kula tedhak ana ing Madyapata merpeki kelawan jeneng kita kula Bagong. Ing atase jejering kita ki mung Panakawan, ming batur, ming kawula cilik nanging bareng Sekung Subrata nglakoni tapa brata. Wah, ta, lah kok gedhe dayane. Wah, nggih. Nggih Pukulun. Lajeng keparengipun Pukulun Bathara Guru utusan kalih Pukulun Bathara Antarada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Ha iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawing Hyang Pukulun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kula, ya. Saniki, dina iki uga kita kudu bali nang Karang Kadempel. Merga nganti kita terusake nggon kita tapa, wah, kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita tapa. Kula ya gumun lho, ngatasi kula niki mung kawula nglakoni tapa brata, mongko lek kula tapa ya ora pati serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan tela. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ra mboten mungkin kok. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah nggih no, ming sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedya kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa? Gong. Sabar kowe iki ngapa to? Menengo. Iki nek cah cilik ngene ora getak-getak tuman wae, yaene kok klithian. Sesuk sekolah kok laene malah
dadi wayang barang. Wah, jan aku ki nek ora jembaratine wis kapake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabekke ora. Ha, kita apa ki jajane sedia kita apa ulun tak takon. Lah kula niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning ulun kepengin nyuwun prisa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diri ulun pribadi. Oh, ngoten. Jelase ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku tapa niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure, mpun ming niku. Ora, kita aja nyengetake. Kita aja ndelikke, kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwih wigati karang kadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula niku lunga. Lunga tanpa ninggal layang napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, alah dhewe sampeyan dadi tekak plotroke katoke. Hei. Sembrono ora karo dewa kok sapenake dhewe. Ya men ora digetak ngono lho. Kalah getakan sik. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa ndadekakon aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampeyan dadi dewa ngakon Bagong bali saka wana bombong wilayah. Nek sampeyan tak takoni Semar ning endi kok sampeyan ora ngerti. Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagar syuting, ya Indra. Iya. Enten Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku nduk Bagong karo sapa ora kuwalat. Bagong ki waton ledan ngono kuwi dadi apa-apa ki tawar. Apa kok mung dewa daratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Mung dewa. Santen aku. Pon mang takon. Kok mang takon, mang wangsuli. Bapak nendi? Wah, trondolo tenan iki. Lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sanyatane. Nek sampean iso ngandhake Bapak, Bagong, Bapak nang kene. Sampean mang terus nyerlok kula. Lho. Dewa kok Sherlock modern kok dewa ora ndek HP nggo ngapa? Oh iya. Kula paranane bapak ulus bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga, bapak kagol perkara apa? Mengko nek bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek kula bali bapak ora ana niku teng atine sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewan e. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek. Antes jan lho aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo bapak. Nek dewa ora nduduhke bapak, mbok sampeyan gruduk wana bombong wilayah. Sak dewane kon teko kabeh ning kene. Bagong ora bakal mingset sejangka. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengok ket mau kok dikira ora wani iki piye ta iki? Iki genah wis wani kaya ngene iki. Wah. Wong cecok ditandang omah wae. Pak pong ngono kowe. Pak bong. Awakku mun kaya dadi ora kuwalat ngono lho. Nanti loko tenan nek carane kaya ngene iki, ha? Jan. Ha iki terus aku lan goleki bapakmu nendi? Ha bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ula ning ngeruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngeruda paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Ah. Padha wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngruda paripeksa karo Bagong nuwun sewu. Rawe rantas malang tak putung. Mbangane Bagong kelangan bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara. Gunane apa kula urip teng Malang Padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane.
Amba ulung kula modar cemplungke kawah candra dimuka kaluan rek ngrasake mbangane urip ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya ora ana gunane Bagong urip ning alam padang pukulun Bathara sapa kowe lali kok aku krungu keploki dadi lali krungu keplok kok dadi lali sapa Tru Kaneka Putra Kaneka mawarna-warna Kaneka Putra Kaneka Putra ya Bathara Antarada jenengmu pira lho oke sapa wae lho iki kepiye to wis geger kaya kene kok dadak takon jeneng. Aku iki gak ngomong. Nek wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan bablas. Niatmu piye? Nek arep gawe Bagong Bali ora gelem ya sampean gak nesu, ngono lho. Wah, tutuk sepatu sisan kowe. Nyilih sepatune tak ngruthuk kowe. Lho. Nyilih sepatu kok ngruthuk sing duwe karepe piye? Endra, wonten dawuh iki Bagong piye kaya ngene iki Endra? Menungso ora tatanan panus maning jajalan atus kertane baune iblis lanat Bagong. Nun. Kowe ngerti? Iwang Pikul Narada kuwi sapa? Maksude? Iwang Pikul Narada kuwi sembaning para dewa. Kami tuwaning dewa. Oh, Modin. Kudu. Kami tuwaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikul Bathara Narada kok kowe nyamah marang asmaning Iwang Pikul Kaneka Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Mboten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu ming sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali, ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Nek Bapak Semar ora ketemu, anggen nyuwun ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya. Apa dewa ki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip nggo niti priksa marang mobah musing para titah. Aja dianggep dewa ki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Wah, aku kok merinding to. Lambene turah kok wis aku. Aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur ora wani, rasa do melu-melu. Lah, kowe nanti aku ora arep lunga. Iki bungkusanku. Arep do dibuka enake iki nggo sangu topo ae. Topo kok nggo panganan ana molen bareng. Ngeleh. Ngeleh ora. Ora dipangan lho. Ora. Ayo teruske. Lho. Iki rumangsaku aku malah bingung musuh Bagong. Pancen tak gawe bingung. Terus karep sampean pripun? Yen ngono kowe ora gelem bali. Mboten. Yen ngono kowe wani karo dewa. Mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean niku piais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula. Kula tak nuruti karepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok-tok sing dituruti, ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik. Niku mboten apik, niku ora iso manunggal. Ah, pinter tenan kowe. Ayo apa kowe? Plembungke sisan kowe. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki aja. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wis ngonten niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nek Karangkadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang rudha paripeksa karo kowe. Nek kula dirudha paripeksa carane cacing niku kepidak menungsa ngulet ora ngrasake lara. Ning buta males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampeyan ajeng mula sara karo Bagong, kula menungsa. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampean, sampean aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kuwi? Dewa kok ora tanggung jawab. Mulane aman-aman bae wong tok-tokke njaba.
Kaya ngono kok dewa lho, agi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Sendra metu iki rasa dadakokean gunung tanpa guna. Ora minggat larak, demang medal kula nututi karo sampean, Pak. Koclok. Kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki ameng-ameng nyawa uripmu, Gong. Kowe padha karo anguk-anguk Kawah Candra Dimuka lho. Kowe kok nantang karo Bathara Indra. Bathara Indra ki sapa? Ambo. Kok takon aku? Aku ora tau ngurutke silsilah Bathara Indra kok. Nggo ngapa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe wani karo Bathara Indra, nek nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruwang-ruwange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana dewaning geni, ana dewaning banyu, ana dewaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis ta? Lah padha ngruyuk karo aku ora masalah, Tru. Tenan kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pedhone nek kowe ora gelem ngewangi tak pedhone dhewe. Wis ta, kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Lho. Petro ngabari tangga separo. Kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok pamit mati iki njur kekuatanmu nendi? Nek ya kuwi. Nun sewu ora ana ala tumomo ning becik. Wis ta, yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondheli wae. Ngono. Wong tumindak ala ora bakal tumomo ning becik, wis ta. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karang Kadempel, mbelani karo kawula negara Ngamarta sing pengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik. Nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong kuwi padha karo dewane sing arep kisruh karo aku. Lah saiki mung kari gumantung lehmu nintingi sing bener sapa sing luput sapa. Kowe saiki wong tuwa iso milahke. Nek sing tak arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sak karepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi kok. Kowe iki ora ndek kekuatan. Wis tanganmu ceko, sikilmu becik, matamu kerok, matamu kuwi. Nek kakane kok matane kira ora. Ora, kowe iki ngewangi lho ora ana apa jenenge iki, apa undakane apa-apa. Nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ra, Tru? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Kowe aku wedi karo dewa. Alah dene gagah. Wani ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok ora wani. Kok ngono kok. Walah. Ana tuku daster kono. Gek rok-rokan wae ngono. Karo dewa kok ora wani. Kowe wani apa, Kong? Sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak wethuke, ora usah kuwatir. Kowe do ngaso ngono. Ya. Ngaso ya? Ya. Engko nek kowe mati, aku gotong nggo bali. Oh iya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu gleleng. Oh iya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso terus kepenak lemu tumandang. Ya. Kono gareng mule kono. Nek kowe mati, wis ora usah mikir aku mati. Wis ta, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis ta, wis ora usah kuwatir. Ora tekan 40 lemu nylameti. Mergane pitung dinane kowe wis nusul aku ring. Dengkulmu mlacet. Ngedeg-degi senengane. Wah, tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Kong. Wis ora usah kuwatir, pethoke diwadengane terus. Ya. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta
Wis anggene maya Wisnu Pratenta. Oh. Ngati-ati lho, Gong. Aku kok ketir-ketir atiku. Niatku ora mbelani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentolo. Mula rasa wedi le. Nek pancen kowe engko wani karo Dewa, nek pancen kowe engko kena apa-apa tak bilani. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati, Gong wis rasa kuwatir. Iki tenanan momeng kandhek ana ing lambe. Tenan Gong lahir batin. Nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus. Ning mungsuh awake dhewe iki ora bae-bae. Niki wong abot kabeh. Mungsuh awake dhewe iki dewa-dewa. Heeh. Ha terus piye? Ora usah melu-melu, iki perkaraku. Ya. Ning nek kira-kira kowe engko weruh, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju ngewangon aku. Siap, ora usah kuwatir, Gong. Siap, aku ya siap rasa kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Ya. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak pethuke sik, jake rembukan apik-apik. Nek ora iso jake rembukan apik-apik, tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Gong. Aduh, tak ceraki cerak tak doi. Piye maksude ku? Maksude piye ku? Aku adoh tak ceraki. Nek cerak tak doi. Terus larang mbelani kapan? Hah? Nek mbelani ra sanggo kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Serak tak doi, adoh tak ceraki. Kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono. Oh iya, iya. Sadar ora? Iya, iya. Gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik. Tangane cekor sikile becik. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis ora usah kuwatir. Kowe karo aku iki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem wae karo kowe, ora usah kuwatir, Go. Sapa wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Truk. Heeh, pokoke. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora ngono magawe glarira wang-wang. Ujuk langsung loro, Truk. Mungsuhe loro ya, Truk rene, Truk. Ya. Ora usah kuwatir, pokoke nek kono telu, adiya telu, kono loro adiya loro. Ah, ngono. Kowe sing mburi ya? Kowe? Aku sing arep rada cilik. Oh. Mungsuh kok milih-milih ora. Bathara Indra. Ya, Bagong. Nedas pundi Mulun? Aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun Bathara Rada kinen nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru ana ing saka ngaras Bombong Wirayang lan aja mbacutake nggon mung nglakoni apa. Yo Bagong kowe bali yo. Ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa? Ulun Bathara Brahma. Wo, Bathara Brahma. Heeh. Dewane ngopo? Dewaning geni. Wo, ngambil reke. Lho. Kok diwa geni kok nyilih rek ora? Mesti apa-apa iso kobong kae mestine. Kowe bali yo. Aja ngeyel
ngeyel karo Bathara Brahma aja kakon dosa. Kowe bakal tak untapake tak cemlungake ning kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun adan dewa kayangan ngebiyuki lengkaing Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landhesane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni tapa. Tur dewa takon goleki bapak kok ora sago. Gunane apa dewa niti priksa karo mbahmu sing para titah. Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat saisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduhke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene." Mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kono mong kaya ngono angel lho. Kok kaya didelik-delikke? Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Ha kok ngono kok dewa? Dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal kok. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Ya. Iso nglangkahi kuwandane Bathara Indra. Kowe kelakon tapa ning wana Bombong Wirayang. Iso nglangkahi bathange Petruk. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya bathangku barang lung rampung kok. Oh iya iya. Kowe kena nundung aku saka alas Bombong Wirayang. Mati dene aku. Pangga kayane. Tata ya. Kok kaya wong girap-girap. Asem kok dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono kok. Ha iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ora apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa. Candak siraku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan, Tru. Tak candak tangane set tak durke sit. Lek kok ngantem wis kaya tenagaku atoke kabeh. Torindo gletak jengkulmu atas. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena. Kayane kena, ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok. Lho. Aku duwe aji lembu sekilan kowe tak buang kok, Tru. Mergane, wah, kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dienggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki deloken. Kowe ngantem ora kena to. Wah iki mati tenan awake dhewe, Tru. Ha iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi. Tru, mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki endi? Nek jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonono lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa kuwi papane ning kayangan nggon. Go. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodo apa nggon rai, ora kena. Mergo pancen wis pesti derajatmu iki sak ngisore dewa. Terus
Jarine bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodo medun. Kene ngene. Heeh. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk wong kuwi ngisor dodo kok. Wah, mati kowe. Wis ngantem sak tutuk-tutukmu acan dadak slentrek ora mules aja tundang bakong legane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo wis. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar wae yo ngantem. Mati dari aku nyoti bakno pecah siramu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi. Mine gantine dodo apa? Nya. Lho ora apa-apa. Ora apa-apa ki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Antemen iki kaneng pati. Waduh mati. Apa kowe model? Mati ya. Waduh. Gong sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapuk. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Pantem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dengkulmu ora. Ana Bathara Indra le mlaku ngobeng kae ngene. Ayo sambat ta kowe. Amo Sranata Jamrata ing banjir Pancabaya. Canjak kowe kanyamu. Kakang Bathara Indra mundur brangkang. Waduh mati aku Bagong kok ngerti kringkyane dewa. Lho Kakang Bathara Indra dikapake. Wah edan yayi edan nginceng sak penake dhewe. Le ngantem dipol-polke wong nang weteng semengkring rasane. Waduh wis kono maju aku tak ora maju. Lha mlaku kenapa? Wah loro banget. Kena kain kuwi loro banget. Bagong gugu karepe dhewe. Wani karo Bathara Brama tiban daya kemandenku kobong awakmu mbuh dagine poho kawan. Kowe iki ra iso renang to, Kang? Ra iso. Aku ra iso renang, mesti tak unsalke ning kali. Nyatane genine Bathara Brama nyemplung kali ra yo blebes kabeh. Lho, ngene iki lho ajar renang lho nginggak lho. Lho. Sikile ngisor dipancalke. Modar, Truk. Selamat modar. Ya kene. Tak gendong kene. Nah. Mantap.
Wah, kowe ora tata. Wong iki kandhani ngeyel, Bathara Brama iki dewaning geni. Genine nyemplung kali kowe tak uncalke kali. Mangan apa? Mbok iki. Rasane ora karo-karoan ya, Tru. Paling mlebon iwak. Iwak apa? Ora wae ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora masalah sing penting slamet. Heeh. Wis pokoke diampet kok. Wis ben aku apa-apa doyan kok. Ha iya. Canggleleng kok. Bathara Brama rene kae. Yo, aja ngubal-ubal genimu kowe mah. Lho. Mau sapa? Brama. Ayo, ijen padha ijen tangan kosong karo aku. Maju kok. Oke. Bathara Brama mundur. Oh, latar. Bagong pancen ora kena dijum sarana aris. Wani gawe begering para dewa. Oh, konangan Yama Dipati ajabut nyawamu mbut tadine pati. Oh. Siji iki apike awake dhewe mlayu kok. Ki dewa tukang jabut nyawa. Sapa jenenge? Yama Dipati. Ha sing jabuti nyawa-nyawa kuwi. Heeh. Kowe maju jabut nyawamu modar. Ki nek siji iki awake kudu mlayu, nek ora mlayu mati tenan. Minggir, minggir, Gong. Kowe kena dikandhani ora to? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane kowe mati aku ki kelangan. Aku malah kelangan kowe, Gong. Kendel ya kendel nek aku hitungan. Kowe ngopo ya cangkeme jebak-jebak. Hah? Nek wis wani aja wedi-wedi, nek wis wedi aja wani-wani. Pati uripe menungsa iki gumantung Gusti, ora gumantung Yama Dipati. Yama Dipati urung jabut aku tak jabuti untune. Lho. Mundur. Gong, kowe mati tenan. Kowe mati tenan nek musuh Yama Dipati. Betul. Mundur. Bisa mundur ora? Presne lengmu rusak ora bisa mundur. Ora ning aku ngeman ya rasa to eman. Aku mati wis tak ikhlaske mati terus. Aku ora apa-apa tekane mati. Kok nangis? Wedi. Agene wedi kok. Ngono aku kaya kendel-kendel ora. Mundur aku ora apa-apa wis tak ikhlaske. Nggo mbelani karo desaku, nggo mbelani karo kuthaku. Aku ikhlas mati ora apa-apa. Aku ora mendo tak tenjang tenan ra mikir kowe kok. Karepmu wong. Tukang jabut iki ha. Jabut nyawa. Ora mbok nyawa mbok apa sing penting kowe tukang jabut to? Iya. Ayo arep ngapa kowe? Kowe gelem bali apa? Ora. Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu nyawa. Nya jabutan. Kowe iso jabut aku, bumi langit tangkep mati dari aku. Wis candak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. Woi. Hop. Wah, angel banget ta iki.
Ayo, iki nyawa peret ki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah, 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 wah. Dipati kok bagus. Bonek mungsuh pono kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane ajeng kula candhak sirahe angel ra jamak lunyune. Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut, keneng mrucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye ra jamak-jamak. Lha niku nek ngethok mboko sithik krak-krik niku sak gegem abrol ngoten. Aduh. Panas ra jamak-jamak. Ana janggut kok panis. Piye iki kok Bathara teko dengkulmu kuwi. Piye, ha? Are gleleng ya wae. Aku madake wedi karo kowe. Ki Bagong kondhang bengi iki. Ngosase dewa ayo. Kowe arep ngopo kowe? Arep mbelani kowe? Bathara Trada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Pombong wilayah. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Iya. Ora mundur sudet wetengmu metu cetule. Wes. Weteng kok metu cetule. Ayo ngomongno Bathara Guru ra wedi aku. Kakang Rada punawi sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang gudel bingung sami kendang kapracondhang menika kados pundi adalah Bagong berguguk nutawaton boten purun wangsul dhateng arah kadempel piyambakipun pilih tapa wonten telenging Wanabamba wirayang wonten lengking Mahameru ingkang dipun suwun Bagong purun wangsul niki kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya monggo Kakang Semar boten dipun mangertosi wonten pundi papan denungipun ngantos dados darah-daraning para dewa kaliyan pun Bagong ning eling-eling gandeng Bagong nika pancen wong dugal warisan dewa bubar mawon boten kanten-kantenan kula semangkaken dhateng Paduka Bathara Guru Bagong kita kena ulun nilikake apa ora kawan Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone Truk sapa iki Truk? Bathara Guru Bathara Guru koyane wis menyang lho muridé durung teka kok wis teka. Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk. Totok sisan. Sing dadi sing ditandani. Tangane kok papat ya, Tru? Ora apa-apa Bathara Guru kok. Wah. Adus suwi, keleke papat. Lengosoki suwi. Ya ben, iki senengane karo Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh ulun. Kita ngerti ulun sapa? Nggih, kula ngertos. Paduka Pulun Bathara Guru.
Kita kuwi ngerti ulun sapa? Sesembanipun para titah. Ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Rodo. Kok kita ora ngestoke? Nuwun sewu Bu Kulon, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak ical. lho. Ilang kena ngopo? Mboten ngerti, lalile deleh. Hus. Lali dele ora bapak iki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula purun wangsul. Mergo kula ya ndek gegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep mulih. Kita ngerti, kita laku topo ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun urusan kelawan para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul. Kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita moh bali? Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten Bu Kulon. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kaliyan dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topo ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracundang mbuh nyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga. Gong, ora edan kowe iki. Piye to, Gong? Menengah. Oh minggat bae kono. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuatan ing Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padas pecah. Modar kowe. Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kono kowe mulih kono. Kono ngurusi anak-anakmu kono. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki, ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh, aku moh Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mulih kono. Gong. Wis ke santai wae. Arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Iki kan biyen guru terus gajine ra mundak-mundak. Ketiban guntur geni guntur angin. Embuh tibamu Punakawan Bagong. Pun mang tibake nek panjenengan ajeng nimbake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa Bu Kulon. Kene margane klati kita. Kondo ngajeng nalika semanten ki lho Bagong kene iki kae guntur geni guntur angin gendang kapracundang kontal kaprabal tebih dawa iki lho Bagong nalika semanten mestaka kenging padas satemah mboten mun Purwa desene iki lho Bagong wau madyaning dasaring jurang Kelora Bagong nalika semanten mestaka ketatap padas mila datan eling Purwadasena wonten telenging wana gung liwang-liwung parandening mangke dereng dipun ngertosi wonten pundi wana winastan wana tuwin papan pernaing Kelora Bagong nalika semanten eling-eling wujuding Punakawan ingkang ndugal kewarisan pinawong dening dewane nadyan dawah wonten tengahing wana parandening mangke wonten wujuding sato wana ingkang wujud bantheng ingkang nyaketi Kelurah Bagong nalika semanten sarwi
Angen bos-bos dateng ku andhanipun ki Lurah Bagong Graita bilih ki Lurah Bagong sampun sirna. Sigra ndekem punang batheng wonten ngajenganipun ki Lurah Bagong. Miyat langening kawan wanaglar mandhan moncar. Tinon lir kekonang surem sorotetan padang. Burung arep idolada kok wis ana sapi gedene semene. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu wujuding sapi. Lho, iki kok kewan kok iso omong wae lah. Film kartun iki. Dudu Bagong. Dudu. Kok ngerti kali kula? Ya ulun ngerti. Aku ngerti kelawan sira merga aku diwenangake ngerti marang sapa wae. Aku nadyan wujud handaka parandene aku ingkang tunggu alas kene. Lan aku kuwi ngluwihi marang sak pepadaku. Dene wujuding satu wana, satu kewan. Aku bisa tata jalma kaya jamak lumrahing menungsa lumrah. Wah, lah gleleng tenan iki. Agi iki aku weruh ana wujuding handaka niku napa to? Handaka niku kanca kula. Dudu. Handaka kuwi wujude bantheng. Wah, lah bantheng. Ampuh iki. Iya. Dikeparangake dening para dewa, aku kuwi bantheng sing ampuh, isa tata jalma, ngerti sadurunging winarah lan ngerti lelakon sing aku ora ngerti. Yakin? Iya, tenan. Nek pancen tenan sampean jenenge sinten? Aku aran Andaka Dewa. Andaka Dewa. Iya. Wah, banthenge jenenge Andaka. Aku wis menungso ming Bagong. Jian wis ora adil. Lho aja ngono. Aja nyebut sing ora-ora. Bagong, wonten dawuh kena ngopo kita kok nganti tekaning pati ning telenging jurang. Jare sampean apal, ngerti lelakon sadurunge winarah, ngerti lelakon sing ora panjenengan ora ngerti. Saiki nek pancen tenan aku kena ngopo? Ayo. Nek ora iso bedhek sampean ngendika niku mung goroh kabeh. Ya, yen pancen kita njaluk ulun iki mbatang lelakon kita, ulun bakal mbatang. Nggih ampun isih urip kok arep mbatang. Gus iki tegese mbatang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakoni. Lah ra ngoten. Napa kula kenging napa? Kita ingkang sekawit tapa ning lengkeng Gunung Mahameru, ana ing alas bombong wirayak. Nanging ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita Pancakara kelawan para dewa. Nalika semono para dewa padha kendhang kamracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Wih lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kendhang kamracundhang tiba ning alas kene, kita tekaning pati. Oh, nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen bantheng sing ampuh tenan. Ya, dikeparengake dewa pancen dadi bantheng sing digdaya. Syukur, syukur. Kula ajeng takon. Takon apa? Sasuwene kula lungeni bojo kula aman-aman mawon mboten. Soale kula ngerti gareng niku seneng kali bojo kula. Dadi kula kuwatir kula tapa niku ya atine menak-menik tenan. Engko nek gareng terus wirawiri nggawa apa pijawa nika? Ora, Bagong, bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh, la edan. Lahir batin, lahir batin. Kok tau ngrujuk ember kula? Mergo saka nggonmu kebangetan ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu. Ning yen ditonton saka katresnan, bojomu kuwi lahir batin tresna kelawan kita. Wis tau sedeng? Durung. Wis tau selingkuh? Durung. Sing wis tau selingkuh bojone Gareng. Mula kok bojone Gareng anggere sore le macak lambene nganti kaya wong mamah godhong jati. Abinge ra jamak-jamak.
Karo sapa? Karo Semar. Weh. Tak sudet tenan wetenge Semar nek pancen Udu. Pokoke kita ora perlu ngerti. nggih, matur sembah nuwun, matur sembah. Aman ya pokoke. Iya. Ah sak banjure nek pancen sampean ngerti niat kula niku jane pripun? Bagong, Wonten dawuh yen kita bakal bangun desa nata kutha kuwi sayekti panjangga ingkang becik. nggih. Ning gandeng kita kuwi mung ijen ora duwe kekuatan sabab Semar lunga saka Karang Kadempel. Lho, sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti? Wola den bandeng ampun tenan iki. Iya, Bagong. Nggih. Tulung nggih. Anu napa? Nek sampean pancen ampun tenan sesuk Bupati kali wakil bupati didadekke pisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun. Ampun tenan. Iya, Bagong. Lah terus bapak lunga. Ya bapakmu lunga. Lungane teng pundi? Aku ora wani nuduhake mergo iki isih sinengker dening panguwasaning dewa. Oh. Lah terus Gegayuhan kita ingin kaya mengkono mau, sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu. Nanging uga ora bakal bisa kelakon yen to tanpa pambiyantuning para Pandhawa. Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu. Ngene Bagong. Wong kang bakal bangun desa, bangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong manunggal tetunggalan antaraning bendara utawa kawula. Ana ingkang nyebut manunggaling kawula lawan Gusti. Kawulane manunggal kelawan Gustine tetunggalan sengkut gumegut padha bangun desa lan bangun kutha. Kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedeng kelimput. Sebabe ing atase momong pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karang Kadempel. Lah kok dadi para Pandhawa ora gumregah, para Pandhawa ora budidaya, para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang dununging Semar Badranaya. Malah enak-enak kapenak lenggana ing negara. Kanthi cara mengkono cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane kang diwakili dening Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi wajibe Pandhawa kudu dielingake, wajibe Pandhawa kudu diumutake. terus sinten sing ngajeng ngemutake para Pandhawa? Tanuli kejaba mung kita Bagong, mergo kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani matur apa anane marang para Pandhawa. Yen Pandhawa ora dielingake mengko mundhak kebablasen. Kanthi yen to nganti kebablasen kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha para kawan Bagong. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lergin sanging risang mawe gandrung. Waduh jan pepundhen kula Andaka Dewa panjenengan pancen wasis tenan. Iya. Jalaran lamun Semar ora timbul dadi wakiling para kawula, sayekti samengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan. Panjangga kita kudu nyuwun palilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa. Terus niki apike pripun? Miturut saka panemuku ayo kita utawa sira Bagong dak kanthi sowan negara Ngamarta. Yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem ngupaya menyang didununging Semar Badranaya. Bagong ndak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta, aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira Panakawan Bagong. Ridho mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit. Gong maguru gongso tetekaya butula. Ning nek kula kaya ngeten iki napa mboten dianggep mengke kula ajeng mengkudeta para Pandhawa? Ora. Kita aja wujud Bagong. Terus kula wujud napa? Manut karo panjenengan ulun. Kita bakal ulun salini. Salini wujud napa? Mantenga ciptamu Bagong. Ndak suwunke marang panguwasaning dat kamuring dat muga-muga sira isa aja wujud kaya dene wujuding Bagong. Oh nggih, ngestaken dawuh Sang Andaka Dewa. Lenglenging triya mangungkung.
Padukan lagune nglekas Lho kita linuting kidung Kadung kader ngamomong memangun manah rahayu Bagong wonten dawuh jane bakal ulun salimi wujud satriya ning jebul raimu angel dipermak wis janji loko iki awake wis wangun kaya ngene raine ra iso dipekonah niki ra iso digawe pripun-pripun ora iso raimu kuwi paten waduh cilaka ki cor-coran kok ya oh lah terus pripun kita wujud satriya nanging kita bakal gampang kadenangan mergo ya mergo raimu ingkang angel dipekonah mau Bagong pun mboten napa-napa sing penting gleleng ngono wae wis ora masalah ngene iki terus kowe bakal dadi kadang tarunaku nggih aku Andaka Dewa kowe Andaka Murti wah gleleng iki mungkin ampun bubar karo rasa diganti nggih lho pun ngenten mawon kula tak bali tak gandrung bojo kula balung kiren bakal coba gunung danang gleleng pokoke nek wis rampung kita bali kaya wingi une wah cilaka iki awis glelenge kaya ngene terus kemarengipun ayo mangkat menyang negara Ngamarta Pandhawa ora gelem ngupaya Semar Badranaya aku lan kowe ngamuk negara Ngamarta monggo kula numpak sampeyan Gus aja mlaku dhewe-dhewe mlaku dhewe-dhewe wah mengke nek ditakoni wong teng dalan disarde pinten wonten pripun kula darani nggawa sapi metal tak gudak ndasmu lho Bagong nesu bantrenge endi nyangkok nesu ora aja sembrono mengko ndak kualat karo aku oh nggih ngerti aku mangkat dina iki suwawi Pak suwawi kula dherekaken kebablasane cangkeme iya aja kaya bocah cilik ampun gedhe dinake bocah cilik mangkat karo aku Bagong monggo kula dherekipun anu Andaka Dewa Yayan Danamurti yo Jayamrata iki kadange Andaka Dewa aku Andaka Murti Pandhawa ndi Pandhawa cetha yen to Pandhawa wong kang ora ngerti karo kabeciane wong liya Pandhawa ora ngerti karo kabeciane Semar Badranaya ora goleki malah padha suka parisuka lengdan sila tumang kendangan ladrang awe goblok banget tau kendangan dengkul sakepenake dhewe endi bales budimu karo Semar Badranaya ora padha goleki Semar Andaka Murti ngamuk punggung Suratamtama Surawiyaga mati dereng aku legane Latmana Sang Arjuna Ismanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh iki sapa takon karo aku satriya kleang kabur kanginan mendung ke baratan kembali ke timur ing endi tibaning kono papan dunungku Raden Andaka Murti kowe sapa jenengmu Janaka ngaku
ngerti karo aku. Ora aneh. Sapa-sapa ngerti karo kowe. Mergo kowe kuwi mlebu nang layang kabar. Apa ya? Kowe wong sing kondang kamenang-menang. Sirmu piye kowe ngamuk ning negara Ngamarta? Janaka, Onong paran. kabar sing tak tampa Semar lunga. Padahal Semar ki dayane nyukupi marang para Pandhawa. Aku dadi Pandhawa ora padha golek Semar. Mangku asta. Wisuh ning Wastafel. Lumoh ngentasi perkara. Ora ndara golek Semar aku ngamuk nang negara Ngamarta. Langkauna bathange Janaka. Piye? Langkauna bathange Janaka. Kelakon penjangkamu seda dina iki kowe Janaka. Waduh. Kapusan kowe. Ocer. Wah. Sing ngendang ora iso ngendang ya. Janaka wonten dawuh tiba saka Dirgantara sing ngamuk wong edian. Wong edan piye? Monggo Kakang Mas kula aturi mapakaken piyambak. Wah, deploke ndase. Tabrakan ning dhuwur. Ayo padake ora. Rumangsamu tronton mungsuh pikep. Aja mundur Werkudara. Raine aku kaya tau weruh. Aja ndelik. Ora, aku isin aku soalé kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal karo aku. Males aku. Madhep rene. Megah. Perang kok mungkur. Ya men. Karo ngopo kowe? Pandhawa golek Semar apa ora? Wah, iki madhep rene. Heeh. Lah, aku kaya apal. Aduh. Iki nek kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora golek Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kowe kok cerewet kuwi jenengmu sapa? Andakamurti. Andakamurti. Ya, Saka ngendi? saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke baratan. Mendung goleki ora? Ora goleki tak amuk negara Ngamarta. Wah, deplok dasmu. Ayo! Wah!
Prakowo Abu. Piye? Sing nekani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apa rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah. Menungso dedeke raspiro wae kekuatane ngedapi-dapi. Tak tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka ora tedas. Kalah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Mboten. Ya nek kalah mundur kono. Yo. Wah, batur getak-getak. Kalah yo kalah. Cerewet. Mboten kok. Mboten apa. Sebul wong edan. Iya. Glelengo. Lho, saka ngendi no gareng? Lho perang kok ya. Rene kalih Bendara niku setya bekti. Kalah apa menang? Pangestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Diterangno kowe. Ngapa kowe blirak-blirik ngece? Iya. Lho saka ngendi no gareng? Kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya nggih. Kalah apa menang? Pangestunipun kalah. Mundur kono nggih. Apa terus ngece meneh kowe? Mlirik ya. Cah ku metu ngendi to? Oh, tudul desa. Mlipir. Sediani Drei. Anggerene kono gareng mundur nggih ngestaken dawuh ngapa truk mlirik dies wis delikke kene ben cara mbiyen ya ora apa-apa iya titenana lho perang meneh karang kula niku nek perang bola-bali kok oh lah ya wis kalah mesti kalah mundur kono nggih. Ngapunten, ngapa truk kula tak liwat mriki mawon. Yo weruh kok ya. Aduh. Ki cocoke aku lho. Ndang ora ono sasaran. Ono ratu kok dicubles bokonge. Lah kaya katosen dengelmu. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa gedhe tur dawa. Wong edan tenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musuhku, aku ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya. Iya, pancen banget. Ngerti aku karo kowe. Sapa nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu Indrawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanemtu. Caidan. Ora edan, jenengmu sapa? Andakamurti. Waduh, Andakamurti jeneng anyar. Anyar ya men bar tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani? Werkudara kalah karaku, Janaka kalah karaku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajar ku andamu, wani karaku. Sing nawedeni apamu? Lho, aja niroke, ya men karaku. Mati dening aku, mati. Mati lho sapa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, Ramayana tibakno. Aku mati, kakangku Kakang Andhaka Dewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andhaka Dewa.
Saiki nang ndi? Nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang ora sawokan bebangaken ayo. Kaya apa aku sing tekan mati dening aku pangkat. Oh, ditenono. Ratu jireh ya ngono kae. Mengwani nyuwarani tok. Mati dening aku ditenono kowe kok mundur. Wah, lah personalnya mung mundur tok. Ora ana sing siji loro telu maju kae. Iya. Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa Kresna. Petro, Non. kowe butuh duit ora? Ha butuh. Oh butuh tenan? Nggih. Nyo tampan ana. Nggih. 100. Kresna kok maringi ming 100 sih? Ndoro-ndoro liyane iki nek kai 2 juta, 3 juta. Ya kono melu bendoro liyane kono. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trima. Trimo ora? Trimo. Ora bengak-bengok tak dodome cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate Andaka Murti kae patenono. Kraman kae patenono. Ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, masa burung. Ratu ireng, cetril. Reng, kowe butuh duit ra? Butuh no. Ya, iki ana 15.000. 15.000 lumayan. Nggo tuku cakar nggo gruwaki raimu. Nampa kok nesu ya ben. Kowe entuk 100 kok kantane kae 15.000. 15.000 ana syarate. Syarate apa? Mateni Kraman Negara Ngamarta. Sapa? Andaka Murti. Ya ora ono witro, aku wong ringkih. Wong loro. Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya. Maju bareng bethuke. Ya. Sapa iki? Andaka Murti, wis apa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Sik. Mandek sik. Ora iso, ora level ora. Aku ora mungsuh kere-kere, tanganku kotor musuhnya. Sik to. Oh. Walah, cah. Oh ya iso ning lakoni lho. Ngapain kau? Ngapa kok njur kaya nyanak-nyanak? Wong kere kok nyanak-nyanak karo wong sugih. Reng, rene. Wah, apa sandangane apik ora ini ra iso dipermak kaya. Raine ra iso dipekonah piye-piye sing tetot kaya ngono kuwi. Hus. Begadang. Pedagang ora toto kok bedagang jangan bedagang. Keparat ngarepe dhewe. Sapa wae? Petruk. Sing mburi kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye? Nala gareng. Pandhawa ndi? Kon nungkul ning ngarep aku, ora nungkul sirna mergolayu. Ngerti ra? Kok kaya bangkok. Kita ya. Ngadre. Ketorone Sarunge mampu pertama. oh. Lah kok ora sok kulaan to? Ora greneng-greneng. Sirmu piye? Ngarepmu piye? Sirku ngene iki, ora minggat samplok rae. Terus rek.
dimulung dening Kelurahan Petruk saha Kelurahan Garing. Ical wujuding Andhapa Murti. Nenggih Kelurahan Bagong kaget kadrukasan Panakawan kekalih. Ngapa iku dadi satriya barang? Sing dandani Andhaka Dewa. Andhaka Dewa sapa? Banteng ning Ampul lho, tenan. Nek ngerti aku badar ngene iki mesti ngamuk sapa sing aran Renggalang. Oh, arep golek Joko Tingkir mau beda ceritane. Bayang ra ono Joko Tingkir. Joko Tingkir ngopo? Joko Tingkir karo Boyo kok. Wah. Heeh, ndek ya lali aku. Wong ora ngerti sejarah gobloke. Wong iki sing nyekeli Kae dudu Joko Tingkir. sapa kae? Kae Ki Ageng Pemandangan. Dasmu. Pemalangan das-daske Kowe iki mbelokke sejarah sak pinake dhewe kae sing nyekeli baneke Baron Sekeber. Oh, Baron Sekeber ki sopirku kok ngelu megap-megap lho. Anggere turu kok karo sound system banter ling ora. Dudul remah wae cangkeme. Mangkelake tenan. Heeh. Kae pokoke banteng terus kae. Lah mungsuhe sapa, Gong? Aku ya ora ngerti. Sinuwun Kresna Kondene. Sinuwun Kresna Kondene. Sing awani akon sapa? Kowe iki ya ngawur wae kok. Timbali Petruk. Ya. Den, ngopo? Timbali Petruk. Dapure Petruk nimbali aku. Ngopo? Enten banteng ngamuk. Mungsuhe sinten? Coba tak tontone kaca pesan Petruk. Wah, nggih ditonton kaca pesan. Nggih. Sik. Tak deloke sik. Aku lho ya pengen delok kok ya. Wela dalah. Wo, lah kok iso dadi kaya ngono. Weluh kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti lek melare. Edianan. Waduh. Kowe iki edan ora? Ah pengen weruh kok. Petro, Nun. Kyai Prabu Darma Kusuma gendongen nggih. Mungsuh banteng kae. Oh nggih, ngestaken dawuh. Mboten ninggal-ninggal metu banteng nika mesti ngrusak negara Ngamarta. Petro. Iki arep nang ngendi? Perang mungsuh banteng kok. Mlayu aja. Kono kawan ki nek awur-awuran tak ngono. Lah wong ratu kok ning gendho kok dilewatke jeglongan-jeglongan. Nganti Yayi Prabu Darma Kusuma ling ngendika kaya wong. Wah. Petro alon-alon ora cah edan kowe kaya ngono kuwi aku e padake. Sabar. Petruk wong edan. Ratu kok mlayune bantere ora jamak. Ratu kok ngantem kok ming. Apa kowe? Iki piye Petruk? Niku sing ajeng ngamuk teng Ngamarta. Kowe sapa?
Aku Andhakadewa. Andhakadewa. Iya. Wigatine ngelingake para para Pandhawa, gandeng Pandhawa koncatan pamomong. Mula Pandhawa kudu ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Ora usah ado-ado Pandhawa nggone ngupaya Kakang Semar. Kakang Semar, ndak suwun sampeyan blaka wae yen to wis jeleh momong para Pandhawa, Puntadewa uga ora bakal urip ana ing alam padhang Kakang Nayantaka. Reng, Bapak Reng. Wah! Gemes. Ayo. Woi. Ngapa lunga barang? Ya ming nyoba bendaramu Pandhawa kuwi tresna raku apa ora? Wah, kiaiane. Petruk aku arep lunga neh wae, Petruk. Aja Reng, ora disiksa. Wah. Gemes aku ora. Lu kok bokonge tambah gede? Ya ben. Ya ben. Gong, Bapak Gong. Iya. Hei. Klar. Wong edan Bagong. Bapak. Ampun tidak mulai, Pak. Ora. Aku sayang Bapak. Iya. Aku ya sayang Simbok. Sapa arti saya? Ampun tidak ya, Pak. Ora. Kula ajeng duwe gegayuhan bangun desa ale bangun kutha, Pak. Iya, wis sakarepmu. Nata kutha. Iya. Sakarepmu sakarep. Ngono ya, Pak. Ampun tidak, Pak. Ora. Lho, Pak nggih? Kula niku Bapak tidak kula niku ternyu. Ngopo ning ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa ngene aja. Pak, kula sayang kali Bapak. Kula niku nek dina ora diparingi Bapak niku rasane teng awak greges-greges. Ngandel ora. Sesuk tak paringi kaya neng sarung isih anyar. Sesuk peken. Matur nuwun, Pak. Ning sarungan niku nek mboten gawe topi nggih panas, Pak. Omah kaya ana pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo peci nganggo cara ora kelambenan, Pak. Bocah pintere raja macam. Kaise ana bathik. Sesuk peken nganggo bathik, nganggo topi, nganggo sarung ora mangan ngelih, Pak. Sesuk tak paringi panganan. Panganan nek suling keke mambu, Pak. Ya sesuk jajan. Jajan nek nganggo dhuwit ora iso jajan, Pak. Ngandel ora. Ngapa kowe? Teknik dhewe-dhewe kok do. Bayangan kae ya, Pak. Iya tak kei. Anak sing paling tak tresnani iki mengko aja kuwatir tak paringi. Kakang Semar yen to pancen mengkono Pandhawa bakal tedhak ning Karang Kadempel. Mbiyantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong gone bakal mbangun desa nata kutha, Kakang. Matur nuwun nek ngoten. Kula dherekaken sami rawuh enten Karang Kadempel, Ndara. Kadempel lha kok dadi kahanane mosak masik. Wah, panglik iki gaweane wong-wong dandang mangure. Balane Betari Durga ora minggat aja kondus lak singkirke so tangane Werkudara.
wadya balamu kon semingkir. Mara jin setan berkasaan ilu-ilu Banaspati engklek-engklek balungatan. Ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah ning kene sing wis padha tetunggalan manunggal arep tok gawe pisah-pisah arep tok gawe congkrah konangan semar tak kumbala geni nyuwun pamit Kakang sing ati-ati ayo badya balamu jak bali kabeh wis pakem jawa